Belum besar. Ya tidak masalah. Ya dan syutingnya apa status? Tapi kok paling gini masih namanya gitu mah. Menemani keluarga setelah itu baru atur pasangan. Aku Sogo, waktu kawet. Main munggah le, main munggah. Kalau cuma dikasih ke Sogo, Pak Moto bersama Pak Musik, saya kemarin sama anak harus sama kalian. Lain lah. Ya lali, aku kalau tahu udah lali lah. Kita review sih tas. Review sih tas. Saya saksi hidup anak itu mulai nangis. Apa yang terjadi kali berapa? Jadi Mbak Bi. Kita putranya Mbah Mari nampak. Kita perkenalkan lagi nyonya ini nyonya siapa? sekarang ya nanti
sudah ya, pokok. Jam 9. Foto, foto. Mau foto? Lagi baju hitam. Iya, ayo. Ayo foto semua ya. Cepet. Oh iya, iya. Lah apa ini? Loh guys, jajane ya dari besan. Iki sesuk ya balekno, guys. Dewe ya, men. Ciri kota kami adalah begini, guys. Ciri kota kami. Intan tak sepinotan. Ada baju, ada tas, kartu perhiasan. Alhamdulillah. Lumayan kesepian. Orang ragat. Boleh kuliah. Iki loh guys. Oh, ini kita doakan semoga perkawinannya sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga nanti nikah kaken ora gonta-ganti sitok ae. Bojo ki nomor 1, wong tua nomor 2, ya. Kuwi cirine wong omah-omah langgeng, ya. Kuwi kudu ngono, diprinsipe karo Gimana kabeh, guys? Antriannya nomor 5. Dumateng pangambelan Pangkati Proso Satu wonten tenanipun Boboras Kunci Satuwargo ingkang santa hormati saha pemandu-pemandu serta undangan kampung Sumawan ingkang santa hormati. Luwih ini amin. Kalau penyanyinya sampai ilo dikasih ilo dibeli. rago duwe. Betul, Mak. Niki lho, kula spill nggih. Guys. Sawer tenan nggih. Lho. Ayo Mak nyawer. Lho. Sawer, guys. Tinggal bukan atur kepada kau aturakan puji syukur wonten kasukan Allah kanthi atur alhamdulillah. Kini menapa wonten ingkang siang itu kula panjenengan sami
Saya kan Derek Bangayub Bagio Manester ini Niko dalam Mas Bagus Riki Super Jadi Solo teladan perjalanan itu Mbak Intan Mbak Rosita boten kata lupin selawat masalah kita salah satu kunjung kematan tapi aku mungkin ganti selawat kalau mau di telepon ketemu awetnya sabda bersama pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kematan para ibu disawar madane sampai melajeget guys. Sage panik kok dulu. Sekiranya aturakan salam Mbak Supi. Ibu Supeni dan Diatur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begitu kami salam takdir kalau mau satu kita pernah sohbat itu Allah subhanahu wa ta'ala. Selain itu buku dan aku berpahlawan dengan kantor kami awit pahlawan kami pun dengan Dewe tahu? Bilangnya main di. Ya Allah. kantor dengan pun pokok rombongan. Gue di guys, aduh, kok buah itu menek guys. Cucak tangan ini Wonten pati dipun atur wonten kirang dukung kula nyuwun atur pun samudra pangapunten ingkang sakarahipun. Salajeng ugi kula ugi minangka tananakenipun Bapak Priyono aturaken utawi masanaken dumateng ingkang putra Mas Bagus Riki Surbagyo dumateng panjenenganipun Bapak Asmiji dan Ibu Supeni saking Kelapa Purworejo akhiripun kula wentah bimbing kula pasangaken jiwa nggih paraga ampun ngantos nindakaken antawisipun putra mantu kamu iki kan nek games kan ugi kula perlu masanaken sanggan fotone ora salaman. sanggan slokawen menika Dereng madang, Mbak. Napun sibulis Mukio ndadosaken sesanggeman Piye, Nduk? Anggo to, Nduk. mewah raketen kekadangan utawi pepisahan ngantos selami ngaminipun amin Allahumma amin. Selanjutnya Penyanyi juga ya. Boni Bangke sampun paripurna beracara kula sak rombongan Penyanyi aja buyang-buyang wae ta. Nuwun donga pangestu panjenengan awit saking tlatah Poldorejo niki ngantos dumugi dalemipun piyambak tlatah Surga nggih tlatah Pingalang sarta pinaringan lancar selamat boten-boten alangan satunggal kula-kula. Pramila puputan ngatur kawula pepilih ilang nuju prana anggen kawula pasrah labet kula anggono kiranging seserepan saha kirang pono tumraping para winasis kula nyuwun dugi samudra pangapunten ingkang sakadah-kadahipun kusana wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak balik men. Foto kon belak balik. Ayo men dulu men. Pusing aku. Tutupi kresek, Mak. Foto penyakit ya. Sapoto 5.000. Nah, nggih. Nggih, sapoto 5.000. Ini entek go buah dari ini. Bate. Jajan anak-anak. Hah? Jajan. Sapone dah jaluk kene wis tak enak. Kan jaluk foto. Foto kabeh digo apa? Omahe kono dong Tuban alas apa dicepno Jati kono. Muden Jati kono.
Foto 5.000, foto 5.000. Ngono ya. Nggih le. Marang ngono ya. Nggih. Pancen dhuwit ya. Nek dhuwite ngono. Mak, betul umplung. Guys, ngantene menik banget. Mbak Intan ini pokoknya walah ayu, mbok ayu guys. Matane tegolok. Ora masak ayu Intan iki sami. Ayu guys sampe. Mantap sekali. Bisane ora kuwat. Pak ya. Kaya boneka India ya. Delok mripate. Kuwi ora masak ayune mbok kok. Wah, lecet. Nggih. Ini masak kayak ngene entek piro yo ngoten iki. 50 Lah dilamar gawe lagi entuk rong sasi ameh kok. Alah. Kan go mau mikir nggih kok kedepane ben tambah semangat merdamo. Benerane ancang-ancang, udah ancang-ancang. Engko sak Pae piro? terop sak mene, pagi-pagi sak mene, masak sak mene, lumayan sak mene. Ngono nggih. Ya Allah. Jeruk. Pikirane kok ngono ya. Pikire jeruk. Astagfirullahaladzim. Sareng ana duit sing akeh. Amin. Ngandumi kae yo jane yo. Make bar iki nyanyi tak sawer wis. 5 lagu. Aku wis nggowo ndek mau wis nggowo. Aku wis nggowo ana duwe kok mantek. Ndi? Aku mbok sawer. Nggih. Tak sawer. Pek-peken mungkin. Nyanyi apa? Siapno lagune siapno. Bahtera Cinta Jos. Oh, kata. Ojo coba Bahtera Cinta. Mesti tak sawer mak mungkin. Mutiara Kasih. Oh, tak sawer mungkin. Waris. Kalau ke dilirik penyanyine kowe. Kowe engko entuk aku. Iya, dilirik medeni iki. Ijo receh mah 2000 ya. Engko kayak pot kembang ngono. Kayak pot. Pelendung. Tuku pelendungan sitok, engko terus mbok sawer kae. 2000 engko terus mbok templekno ngono. Wah, tuku pelendungan bakule ben payu, kok tak sawere. Lah ijo. Gitu Mbak dulu. Wis kesel le. Budalem jam pira le? Delok. Oh, mlipene wis luntur le. Delok lipene wis luntur le. Budale jam pira mau? Jam pira? Jam 8 macake jam 6. Wis luntur ya, Mbok? Ya bener luntur lah. Lipene ndi lipene? Ala luntur ger, delok luntur alah ya Allah. Lah lipene nemu jam sak jam dhewe wis luntur ger. Lah aduh ajur. Ayo Mbok nyanyi Mbok, ayo nyanyi Mbok. Nyanyi sepiring berdua Mbok, ayo Mbok. Ayo. Kok tak sawer. Kok tak sawer Mbok. Ala ngorong kuwi sami. Ngorong kandhane. Oh nyanyi dhisik. Ora satani dadi sawer tatapan. Alah. Wah, aku butuh krek. Aku ki ya butuhku ki butuh anu kok. Mbok dadi dahar. Tadi jam 6 sudah sampai. Mangan dulu. Oke. Ya dah. Ya. Nang. Kok terus ngorong mbokku ya. Jam 6 sudah guys. Jam 5 tenang. Ini lebih enak.
dilakukan lampai dilap noto salju sini dadakan Sono. Ono. Prabu dengan dua kebakin kami bawa kebu Pak Bos Kepak Buendah dengan orang sanggaring Sasono apa sedangkan seorang Arto beras sampai seumur ini kan menggunakan peralatan sakit dengan doang bareng di Indonesia Wedding Wijaya saya tetap Sate di satenya yang tadi dulu enek bar. Iya. Nek satenya saya harus pilih dulu. Ono. Ya tadi bukan satenya. Oke, ayo. Jadi setak tukang sate kali gamis. Foto. Masa klopo. Ayo. Nek tarik 10.000-an ayo lumayan. 10.000. Ayo. Andar. 10.000 apa 20.000? Korong terusan. Salaman, nggih muga-muga sukses danten. Sukses danten. Ya Allah. Nggih. Nggih, Bu. Kan darah. Alah, lah ya kok bingung. Bingung apa foto, guys? Ya Allah. Perkara apa? Satu lang. Sampai foto ora lo ya. Madhewe sedereke pengen foto. Tamu ndeng-ndeng ya. Aku Sakit
mangan guys lesu. Belum siap. Satu lagu Mbak. Lesu. Apa artis apa bukan? Foto enaknya fotonya Bang Ewo. Iya. Satu lagu sebelum kedua mempelai. Atep ya, Mel. Satu lagu ada Gawe dhewe pas aku blenger ya, tapi nek wong ewah ki kok gak. Ya, Laila Sukeni ayo. Aku bos Sukeni lagu kayak duit bos Sukeni kok. Sebenarnya iring-iring melok, Dil. Lah kan nanti belum. Sebenarnya iring-iring melok. Bos Sukeni tambah dulu ada. Kapan nih, Mak? Numpak baje. Jodoh mana udah video. Iya. Lah duwene baje, Cak. Iya, Pak, petan. Sorry, guys. Nggih. Sangat Halo. kocok kapit dosa arep lagu. Tinggal sekali busana kalarin dan katinggal babar esok sangat kocok pengatur sekalian awit mangkono kalampah ing sediane mawa. Manunggaling ing citrasa mengkar sugiro samurban ing samudane asmara. Waragono Dewi Murni legenda Waragono Inarto Sabdo Lagune Kelinci Tumurun wong koneng Yadianon Seloro Swardu tuwin mantep Sudarsono sampai ginaken Ibu Katira Ngantos ing Sanggar Wayang Orang Taman Budaya PPRS Raden Saleh Semarang ugi taksih Sui kemarin Pratowondo ning Taman Mitsubiki lho enggak puji bisa berkaliwan kayak kabar jangan kamulan kata berdasarkan Guys, sampai turu guys. Turu ngene Mbah Dames ya. Turakno kono bisa. Hah? Boleh guys. Ngantuk guys. Sampean.
Sana aku. Ya. Apa arisan? Makasih, Mak. Mas ya mulai ya. Mulai ya, Mak. Mbah mulai ya, Mbah. Untuk lawah ya. Ada acara buat kamu arisan. Oh, iya, Mak. Monggo, Mbak.